kesempatan sampai kasatan barang waru sampean sekian wis maju Bayu dok kebang karo sasak kok ono ke bakor sasak kaya mangan seplik sewu pedesi marena nafsu namaku Bayu sing duwe sasak karo kebak karo kebak ya, ya wis wayuan ya celok ya bari orang keter nudupane kita lah. Wayu loro ya, Cok. Di Wayu, sasak karo kebak.